Bang Suli. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Abba abba. Hajja hajja. Haro harro. Basa basa. Khoso khoso. Kada kadza. Hadho hadho. Dala dalla. Mili mili. Hidhi hidhi. Bisi Dili dilli. Mulu mulu. Khudhu khudhu. Busu busu. Dulu dulu. Bang Suli mulai nginggil ngantos dulu. 1, 2, 3. Aba Haja Haro Basa banyak. 1, 2, 3. Khoso Kada kadza. Hadho dala. Mantap, 1, 2, 3. Mili hidhi. Bisi dilli. 1, 2, 3. Mulu khudhu. Busu dulu. Mandape keluarin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi. 1, 2, 3. Alhamdulillahi. Iyyaka na'budu. Iyyaka nasta'inu. An'amta 'alaihim. Bang Suli. 1, 2, 3. Alhamdulillahi. Iyyaka na'budu. Iyyaka nasta'inu. An'amta 'alaihim. Keluarin. Tsumma radadnahu. A'andartahum. Ditahan. Am lam tunzirhum. La yu'minuna. 1, 2, 3. Tsumma radadnahu. A'andartahum. Am lam tunzirhum. La yu'minuna. Keluarin. La'allakum tattaquna. Mimma nazzalna. Wa nuqaddisu laka. Ma'allamtana. 1, 2, 3. La'allakum tattaquna. Mimma nazzalna. Wa nuqaddisu
bisulata ma'allamtana. Alladzina yadhunnuna Dzun ditahan ya. Alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'una Saniki halaman 6. Halaman 6. Aan in un 1 2 3. Aan in un Baban bin bun Laran bin bun Jajan jin jun Jajan jin jun Roron rin run. Roron rin run. Ulangi 1 2 3. Aan in un Baban bin bun Jajan jin jun Roron rin run. Sawaun alaihim Sawaun alaihim azabun azimun Azabun azimun wa yahdi bihi katsiran. Wa yahdi bihi katsiran. 1 2 3. Sawaun alaihim azabun azimun wa yahdi bihi katsiran. Wa kuntum amwatan Wa kuntum amwatan wa kung ditahan. Wa kuntum amwatan Wa kuntum amwatan sab'a samawatin Sab'a samawatin bikulli syai'in alimun. Bi kulli syai'in alimun. Ini pendek. Bikulli syai'in alimun. Bi kulli syai'in alimun. Bikulli syai'in alimun. Bi kulli syai'in alimun. Ulang sulit 1 2 3. Wa kuntum amwatan sab'a samawatin bikulli syai'in alimun adzaban aliman Adzaban aliman fala khaufun alaihim mata'un ila hinin. Mata'un ila hinin. Ulangi 1 2 3. Adzaban aliman fala khaufun alaihim mata'un ila hinin. Diulangi mulai aan in un ngantos ila hinin. 1 2 3. Aan in un baban bin bun jajan jin jun roron rin run. 1 2 3. Sawaun alaihim adzabun azimun wa yahdi bihi katsiran. 1 2 3. Wa kuntum amwatan naik sab'a samawatin turun bikulli syai'in
3. Adaban aliman fala khaufun alaihim. Turun. Mata'un ilahin. Niku ngandhape tulisane napa niku? Kalau berhenti huruf terakhir mati. Enak lagune. Kalau berhenti huruf terakhir mati. Ulangi 1 2 3. Kalau berhenti huruf terakhir mati. Glory. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. 1 2 3. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Yung ditahan, mim ditahan. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. 1 2 3. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walahum adzabun adzim. Walahum adzabun adzim. Hum fiha khalidun. Hum fiha khalidun. Bighafilin amma ta'malun. Bighafilin amma ta'malun. Wa fariqan taqtulun. Wa fariqan taqtulun. Ulangi, wa mimma sampai taqtulun. 1 2 3. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Naik. Walahum adzabun adzim. Hum fiha khalidun. Bighafilin amma ta'malun. Wa fariqan taqtulun. Sing wa mimma sing kalau berhenti huruf terakhir mati niku nek ten tajwid namine mad arid lis sukun. Nggih. Nek berhenti dan panjang. Berhenti terus hurufe sing asale harokat terus mati utawa sukun terus mau si panjang berarti namine mad arid lis sukun. Dan pirsani wa mimma razaqnahum yunfiqun niku asale pucuke hurufe napa? Terakhire hurufe napa? Nun. Harokate asline napa? Fathah. Nah, nggih asline kan diwaos na. Tapi nek ten gene akhir ayat diwaos sukun, mati. Tur diwaos panjang, yunfiqun. Nah, mboten asal yunfiqun, mboten asal panjang. Semanten ugi walahum adzabun adzimun. Niku pucuke akhire hurufe napa? Mim. Harokate asline dumaten nggih. Mestine kan mun. Tapi karena di akhir maka disukun. Tur mau se panjang adzim. Nah, berarti mad arid lis sukun. Semanten ugi kados khalidun, ta'malun, taqtulun. Niku namine mad arid lis sukun. Sing ngandhap niki nek enten fathaten sing selain tak marbuta. Fathaten selain tak marbuta. Huruf hijaiyah niku kan enten alif, ba, ta niku lho. Niku nek umpama di fathaten kabeh kejaba sing tak marbuta sing bunder. Nggih. An, ban, tan, san, jan, han, khon, dan, zan, ron. Jenengan fathaten kabeh. Zan, san, shan, son, don, pon, zon, an, gon,
fan, kon, kan, lan, man, nan, wan, han, lan, yan. Niku sedanten nek difathaten sedanten. Terus mari ngono mandeke niku napa kentekan nafas, napa pancen pucuke ayat, napa waqaf niku fathahe dadi ilang setunggal. Sehingga diwaos namung fathah setunggal tur panjang. Nah, kados niki. Tawaban baca tawaba. Monggo 1 2 3. Tawaban baca tawaba. Bacae dimelokno niku lagune niku. Niku lagune niku. Dikira kula ngomong dhewe niku lagune. Tawaban baca tawaba. Monggo 1 2 3. Tawaban baca tawaba. Panjang lho nggih, bae panjang. Tawaban baca tawaba. 1 2 3. Tawaban baca tawaba. Innahu kana tawaba. Innahu kana tawaba. Fa'atarna bihi naq'a. Fa'atarna bihi naq'a. Fa'atarna bihi naq'a. Fa'atarna bihi naq'a. Fawasatna bihi jam'a. Fawasatna bihi jam'a. Fawasatna bihi jam'a. Fawasatna bihi jam'a. Abdan idza shalla. Abdan idza shalla. Yu'tika rabbuka fatarda. Yu'tika rabbuka fatarda. Yu'tika rabbuka fatarda. Yu'tika Rabbuka fatarda. Ulangi saking tawaban. 1 2 3. Tawaban baca tawaba. Innahu kana tawaba. Fa'atharna bihi naq'a. Fawasatna bihi jam'a. Abdan idza shalla. Yu'tika rabbuka fatarda. Shadaqallahul azim. Nah, pertemuan Selasa akan depan nggih niku halaman 7, halaman terakhir jilid setunggal. Jilid setunggal kan setiap jilid 7 nggih. Benjing halaman 7. Niku maose sami. Mangke nek ampun kulino naik lagune Rasul namung naik turun naik turun naik turun. Nek sing niki kan sing awal-awal kan datar naik naik turun. Mboten usah kudu papat, mboten usah kudu papat. Oh iki wayahe naik apa wayahe turun enggak usah. Nek mantun naik nggih turun. Ojo naik, tambahin naik maneh, tambahin naik. Napase pedhot ngono jenengan, jinjit-jinjit sampean. Pun. Wonten mawon. Sadaqallahul azim. Kita lajengaken ngaos Alminah Husaniyah, kolomben tentang masalah zikir nggih. Kolomben bahas masalah zikir. Pilih zikir niku segot sing paling sae sing kanggene tiyang sing tasik nggih leput kari hawa nafsune, tasik dikuasai hawa nafsu. Zikir sing paling sae napa? La ilaha illallah. Mangke nek tambah tinggi tingkatane maka zikire namung Allah, Allah, Allah. Nah, kados pas wayahe nazak sakaratul maut niku sing paling apik Allah, Allah. Ben gak kepedhot ten kene tengah-tengah kalimat. Terus apik endi zikir
banter kalau perlan delok tiyange nggih. Nek tiyange tasih awal-awal kados kita awam-awam apike dibanterne. Ben kita niku napa niku latihan, ben latihan. Mergo mangke nek lesane muni maka kupinge krungu oleh ganjaran, lesane oleh ganjaran zikir, kupinge oleh ganjaran ngrungokno zikir. Tapi mangke nek pun saged sampai istiqomah, sampai empun dadi watek zikir niku pun melampah dhewe. Pun zikir secara melampah dhewe kaya gak krasa, kaya gak sadar wis zikir piyambak niku. Lajeng zikir niku hubungane erat kalih kewalian, kalih dadi waline Allah. Wali niku sinten? Kekasihe Allah. Artine nek tiyang niku saged ngulinakno zikir, artine ngenten. Allah dadekno wali niku salah satu cirine piyambake diparingi saged zikir. Diparingi saged zikir. Artine berarti tiyang niku sing saged kulino zikir, berarti niku dadi tandha nek piyambake didadekno wali kalih Allah. Dan niku sak waya-waya saged dijabur. Kapan niku? Nek piyambake mandheg oleh zikir. Nah, semanten ugi para raja-raja niku nek maringi tenggene rakyat-rakyate diparingi utawa menteri-menterine napa ngandhape niku diparingi wadhaif, diparingi tugas-tugas. Nah, Allah maringi kita tugas niki, tugas zikir. Allah maringi kita tugas zikir. Sing tugas niki nek kita lampahi saestu, kita ajeg ngelampaine, kita didadosaken waline Allah, kekasine Allah. Niku. Lajeng zikir niki wa'lam anna dzikra asra'u fil fathi min sa'iril ibadat. Zikir niki luweh cepet olehe kanggo buka. Buka napa? Buka ati. Buka sajene buka niki maknane luas sekali. Buka ati, buka rejeki, buka jodoh. Buka masalah-masalah sing rumpek wadah. Tinimbang gawe ibadah-ibadah liyane. Tinimbang ngapunten gawe poso sunah. Tinimbang gawe salat sunah niku luwih cepetan nganggo zikir. Luwih cepetan nganggo zikir. Loh, berarti nak wiritanae timbang salat atuk wiritanae. Lah maksude zikir niku bentuke zikir kan mboten namung kudu sila terus nyekel tasbih ngene tok, nggih kan? Zikir niku eling Allah. Gerakane terserah jenengan. Artine tiyang niku senajan to bentuke salat, nek atine lali ya gak disebut zikir. Tapi nek enek wong salat terus atine iling, ya berarti salate termasuk zikir. Ngoten. Dadi zikir niku ampun dibayangno, oh zikir iku lungguh, sila ngadeg ngulon, wis meneng. Iku luwih apik timbang salat sunah, poso sunah. Oh mboten ngoten. Niku nak bentuke carane wong zikir. Zikir niku kesadaran kita. Mboten namung bentuke lenggah, bentuke posisi awak mboten. Pun kapan mawon lek umpama jenengan saged aku tak salat terus karo zikir Allah. Ha niku langkung sae. Ya oleh ganjaran zikir, ya oleh ganjaran salat. Tur zikir niki luwih cepet kanggone buka napa mawon. Kanggene tiyang sing thalibul ilmi, sing golek ilmu, ben luwih cepet kebukake ati, luwih paham, gampang paham nampi ilmu. Gampang olehne apalan. Gampang oleh memahami keterangane guru napa pelajaran napa kitab-kitabe napa niku ten pondok niku ngangge zikir. Mangkane santri-santri nek awal-awal tenggene pondok pesantren sowan santri baru niku mboten dikongken poso kalau Pak Yai kali Bu Nyai aja poso arek anyar-anyar aja poso kengken apa kengken zikir ya sinau ya disambi karo zikir kudu ana zikire apa enten sing ya wis mari ngasar ben mari ngasar kongkon maos surat Al-Fatah niku kan termasuk zikir zikire ngangge Al-Qur'an. Inna fatahna enten sing ngoten. Enten sing diparingi maos selawat. Enten. Enten sing diparingi kongkon ngadahaken maos hauqala, la haula wala quwata.
Mergo santri iku nek gak kuat, gak oleh pitulungane Allah, gak kerasan tenan. Mergo santri awal iku dongane bukan donga supaya pinter mboten, ben kerasan sik. Nggih. Bahareke iku rada ndablek, bareke rada gak nyantol pelajaran kersane. Santri awal lho nggih, santri awal. Saulan rong wulan, setengah tahun lah ben oleh kerasan sik. Bahkan yang umpama akrab karo sapa kancane ya kuno. Bahkan aku krasa nang pondok nek dikeki sangu akeh, wis dikeki sangu akeh. Nggih kan kadang saya ya guyoni wali santri niku. Pak, Bu nek pengin putrane kok kerasa nang pondok, kei sangu sing akeh. Lah, wali santri sing pahami masalah dhuwit ya dikeki dhuwit to. Padahal artine sangu akeh mboten niku, mboten niku to. Artine sangu akeh ku dongakno sing akeh. Nang omah tirakatana sing akeh. Lah dikeki sangu tok malah engko marun jajan nang njaba pondok gak kerasan nang pondok malahan. Dolan kan enten ngoten niku. Nah, pun. Dadi umpama duwe masalah napa mawon sing tasik ketutup-tutup, pintu rezeki ketutup. Pintu jodoh ketutup. Pintu duwe anak ketutup. Kengken ngatah-ngatah nang ndi zikir. Lah zikir syarat-syarat, lafate syarat-syarat. Saged gawe ayat Quran. Saged gawe sholawat, saged gawe macem-macem. Nah, sing luwih sae maneh niku kanthi tuntunan lan napa niku piwulang saking guru. Artine nek Pak kula nyuwun napa niku zikir kangge buka rezeki. Nah niku tangleten kiai sing sugih, aja tangleten kiai melarat. Kurang mandi. Oh nggih. Oke ya ini sugih mandi iki berarti. Ya iki napa ya? Mau takon nang kiai melarat iki sampe dhewe ae gak hasil kok. Ampun suudon. Wes nek pengen masalah ilmu ya takok nang sing takok masalah anak ya takon nang kiai sing anake akeh. Lho nggih kok takok ngoten. Pun niku dijajal mawon kathah niku. Bahkan sakniki alhamdulillah media sosial cuma nggih rada istilahnya kurang valid. Nek jenengan pikantuk postingan-postingan sing zikir ini membuka rezeki ngene-ngene niku harus divalidasi dulu. Zikire apik, tapi kadang-kadang niku comot-comotan. Artine zikir apa terus dikeki fotone sapa, kei jenenge sapa ngono. Lah nek sing ampuh niku kita sowan piyambak. Sowan piyambak, nggo gula teh, kopi. Yai. Apa maneh nggawa sing apa Bu sing putih-putih sing sakmene Bu. Sing putih-putih sakmene lho Bu. Niku insyaallah mandi niku. Tapi kiai ini ngekeki mantep. Terus takok tok gak nggawa apa. Ora mboten kula. Kuwi tanggal kiai-kiai sepuh, ampun kula. Pun. Sampai-sampai diaturaken Sayyidi Ali Al-Marsofi sampai sanjang. Waqat ajaza al-asyakh falam yajidu lil murid dawaan asra'a fi jala'i qalbih min mudawamati dzikri. Para guru-guru, para piwulang sepuh, guru-guru sepuh, ngulang tarekat, ngulang sing dados mursyid. Niku mboten nemu tamba sing luwih mandi, luwih mujarab, luwih cepet timbang zikir. Kangge buka atine murid, kanggo buka atine santri. Niku bernihno atine, ngresiki atine niku mboten nemu tamba sing luwih cepet timbang zikir. Poso saged tapi suwi. Salat saged tapi suwi. Salat sunah lho nggih. Tapi nek zikir cepet banget. Nah zikir niku ijazahe macam-macam. Enten sing ya wis namung kon lenggah kon biasa ngoten. Enten sing syarate kengken wudu. Kengken ngadep kiblat. Enten sing dikengken nglampahi salat sunah riyin, macam-macam zikir niku. Pokoke piwulang saking guru nggih. Fa hukmu dzikri fil jalailil qalbi ka hukmil hasafin nuhasi wa hukmu ka ghairil dzikri fi saribat ka hukmi sabun fin nuhas. Ibarate nggih zikir karo liyane zikir karo ibadah.
iku nek kanggo ngresiki ati. Karena ngenten, lapose Pak Edam kok ati resiku penting. Sing penting yo lancari rezeki yo. Resike ati dadi sumbere kesainan napa mawon. Kesainan donya, kesainan akhirat. Niku saking ati resik. Nek ati resik donya teko dhewe, ilmu teko dhewe gampang. Tapi nek atine kuwotor lah kon ngangge ibadah wangel-angel rasa-rasa. Makane sing pertama niku atine resik sih. Lah sing paling mandi cepet ngresiki niku ngangge zikir. Ngangge ibadah lintu saged tapi suwi ngoten. Bahkan diibaratna kali para ulama niku kaya nek jenengan gadah niki lho Bu napa wajan utawa panci sing wis wireng. Nggih. Sing wiring niku nek nggur diumbah karo sabun sepon. Ya malah sepone melok ireng nggih kan. Malah tambah roto tambahan. Sing samping-sampinge mestine gak kenek tambah kenek, tambah akeh. Lah yo mang prosok ngisor tok saiki. Tapi nek jenengan ngresikine karo pasir, ditepno nang pasir, wosek. Bojoku lek mali goreng apa niku rada telat kegosongen. Niku wajan serahno kula. Wis tak go metu akeh serono pasir sek, mosok-mosok diluk resik wisan. Nah, timbang gawe sabun ngene lah tiwas tambah kene dlentong ireng Mas. Lah prosok mang irenge nang panci tok saiki ya nang pinggire nang tanganku bareng sepon-sepone melok ireng. Malah ngamuk-ngamuk malah. Pengalaman kula isa-isa lho. Lho kula ten pondok ya alhamdulillah koyokane barokah isa-isa. Kula mantene kiai kula niku bagian isa-isa. Mantun nggih mantun nyugu-nyugui langsung budal ten ngene pawon wis gak ati apa longgo jebrok karo mbok-mbok iku. Karo mbok-mbok sing isa kula ngewangi. Malah kula niku sing bagian jono sambele wae. Wedangen. Mangane wedangen. Alhamdulillah ini barokah. Iki basane ompreng Pak. Ompreng nggih. MBG ya. Wa qala aidon asalik min tariqi dzikri katair al-mujiddi ila hadratil qurbi wasalik min ghairi tariqi dzikri kazamni alladhi yazhafu taratan waskun ukhra ma'budil maqsid. Tiyang niku nek ngangge zikir KPP nuju tenggane Allah, mlayune luwih cepet. Tutuke luwih cepet. Koyok manuk sing miber. Tapi nek namung ngangge ibadah liyane zikir sing mboten enten zikire utawa salat sing ngangger salat bentuke tapi atine lali kali Allah, mboten zikir ten Allah saestu. Niku ibarate koyok wong lumpuh budal lunga. Lumpuh budal lunga, ora miber, ora nggae kendaraan, ya ngesot yo. Turate perjalanan kita ten Allah niku tebe. Perjalanan ke akhirat itu tebe. Lah lek gak gawe kecepatan tinggi ora tutuk-tutuk. Lah wong sing nganggo bondo ibadah tok tanpa zikir. Niku kematean nang dalan, durung tutuk panggonan, dereng tutuk tujuan. Makane sing luwih cepet niku ngangge zikir. Makane kula balen zikir niku mboten sing namung lenggah tok lho nggih. Salate njenengan terus enten zikire niku sae. Tinimbang sing lungguh koyokane muter tasbih tapi ora iling. Apa maneh lungguh muter tasbih terus kene ne HP. Ganti kene ne tak tuk tak kene HP. Terus iso ngguyu ha. Nek iso ngguyu, iso maca, berarti kene kan gak eling. Nggih kan? Lah ana wong wiritan niku dadi lha kok ambek HP ben gak ngantuk. Tapi kan konsentrasine akhirnya nang HP, mboten ten wiritan. Nek wiritan tok wis jelas wis nang istighosa wae soal wisan. Umpama kula mboten mimpin, jelas kok melok angop. Tenan. Untunge dikon mimpin, kabeh angop rada sungkan. Ngomong sok mimpin angop. Asline padha ngantuk ya asline. Pun wajma'u ala anal fatha fil laili. Nah niki paling gampang niku paling cepet nyambung niku kapan? Dalu. Zikir niku memang setiap waktu. Dewi ingin kula aturaken kan. Zikir niku luwih utama daripada salat dalam hal nek zikir mboten enten batasan wektu. Tapi nek salat enten batasan wektu. Dewi ingin enten batasan wektu haram, sing makruh, tahrim niku. Makruh tanzih. Tapi nek zikir setiap waktu. Lah sing paling apik dilampahi wayah dalu. Sehingga
zikire ya kita luwih tenang, tur kebukake nggih luwih cepet. Sing paling mandi kebukake dan paling kathah potensi kebukake niku tenggene wayah dalu. Kebuka niku macam-macam mau nggih. Kebuka ati, masalah ilmu, masalah rezeki, masalah jodoh, masalah anak, sedanten masalah-masalah jenengan kebukae tenggene kata-katae wayah dalu. Makane dienggo zikir. Makane tombo ati niku kan salah sijine niku zikir wengi ingkang suwe. Zikir wengi ingkang suwe. Nah iku pancen nggih pancen mandi saestu. Wa qalu kullu man lam yadhkurillahi ta'ala min ghurubi syamsi ila sabah fi majlisin wahid ma'ada waqti shalah fala yu'u min syai'in fit thariq. Tiyang niku mulai maghrib sampai subuh. Maghrib sampai subuh kan dawa waktu niki. Meh setengah hari. Kok mboten nenten dikire babar blas. Salate mboten dikir. Nek salat wis karuan nggih. Salat niku wis kewajiban niki zikir. Kok mulai maghrib sampai subuh mboten nenten pakulinan zikir, maka sedinten niku dalu niku piyambake mboten pikantuk napa-napa. Piyambake mboten pikantuk fadilah napa. Makane kare ulama sak minimal-minimale kita badhe sare, badhe tilem kengken maos donga. Niku kangge zikir jagani antara maghrib sampai subuh. Karena nek maghrib kita sholat, tapi mari sholat lamcing, wis katik zikir. Mari salam pelencing itu. Nah, mari sholat isya, mari salat pelencing, wis kano zikire. Sak enggak-enggake sak minimal-minimale mangke nek dalu jam 11 jam 11 mapan sare maos donga maos zikir. Pun diujari kali Kanjeng Nabi. Maos Fatihah, wis. Maos zikir sing cekak niku bismikallah niku. Terus maos surat Al-Ikhlas, Al-Muawwidhatain. Terus maos ayat kursi niku mawon lho. Insyaallah ya ora sampai niku lek setengah jam ya ora sampai. Paling ya 3 menit, 2 menit. Pun. Lajeng nek gak oleh apa-apa lapo Pak? Malam yahsul lahu minadzikri halun qawiyyun wa huduri ma'allahi ta'ala falaysa qatul majlis. Tiyang niku nek pas wae zikir, niki pengiling kangge kita kangge sedaya. Tiyang niku nek zikir terus mboten nenten situasi kondisi sing diraosaken sing nyambung ten Allah. Mbok seminten mbok pinten detik ngoten. Pokoke mboten nenten nyambung blas ten Allah. Mulai awal sampai akhir gak ono nyambungi nang Allah. Zikire nggul obahe tok mboten nenten nyambungi ten Allah, tidak merasakan apa-apa dari zikirnya. Maka terus niki tidak ada alasan untuk berhenti berzikir. Kudu terus zikir terus. Karena berarti zikire durung merasuk, durung connect. Cara wong telepon iki gorong diangkat. Jek memanggil. Nggih. Tiyang niku nek nelpon terus enten berdering kan wis lumayan, berarti sing kono nyambung kan karek ngangkat nggih kan. Tapi lek kita nelpon terus jek memanggil berarti nang kono gak nyambung. Napa dipateni dices ngono paling. Niku saged mawon kan. Lah makane pas wae zikir niku harusnya ada halun qawiyun. Niki diungkapno rada angel karena niki situasi psikologis nggih, situasi tenggene manahe kita piyambak. Tapi ampun sampai digodho setan. Lah kadang-kadang terus mari wiritan wis aku sok nang ndelok nang kono ono jin, wis aku sok ndelok nang. Nah iku kenemenen niku. Digodho jin. Tiyang zikir niku mangkane sing mampir iku iso uga malaikat, iso uga setan. Hati-hati nih zikir niku. Kathah kanca kula niku sing mari oleh pelajaran masalah zikir niku dalu-dalu ten gene kamar kosong pondok niku wiritan masyaallah. Wis masyaallah. Dilala subuh niku edan. Buka kelambi. Udo pelayon. Wis terus ngelantur ndelok napa-napa niku aku ndelok Ka'bah ngene macam-macam. Digodho setan. Godhe setan. Justru tiyang niku nek mangke enten nggih. Boleh sejati pisan. Nek empun pikanto napa niku halun qayyun saking efeke zikir niku.
niku wonge napa tambah isin ten Allah. Tambah sregep olehe nglakoni ibadah. Pokoke napa mawon sing sae-sae. Niku nek efeke tambah sregep nglakoni ibadah berarti apik. Berarti sae. Tapi nek napa mawon, napa zikir, napa maca Quran, napa tapa, kok hasilnya niku tambah males oleh ibadah. Aku wis gak ngibadah aku saiki wis tutuk nang Sidratul Muntaha. Makomku wis dukur, nek awakmu ngibadah. Nek awakmu salat to, kadang enten omongan wong gendeng niku. Nggih kathah Bu ten YouTube niku kathah. Saya sudah tidak sholat lagi, saya sudah tidak ikut jamaah. Saya jamaahnya di Mekah, ngomong searat-arat. Nanti hukum jamaah raru. Iku ngomongnya wis ngelantur, saya sudah tingkatannya saya berjamaah dengan malaikat Jibril, malaikat ngenten sing ngelantur sampai ngono kuwi enten. Digodha setan. Itu niki mboten kula tulis sing masalah kasyaf sing setonnya, enten kasyaf niku sing teko setoni. Dadi niku bahaya sangat niku. Karena digodha. Makane iso uga sing ndugi malaikat, iso uga sing ndugi. Lah carane ya napa supaya kita mboten kegodha malaikat? Niate diresiki isik. Niate diresiki nek kabeh zikir, aku iki niat zikir ora kerna ben sakti, ben apa. Namung lillahi ta'ala mangken pancen perintahe Allah kengken di zikir. Wis pokoke kangen ya ayyuhalladzina amanu kurullah dzikron katsir ya wong iman ya zikir sing akeh wis. Aku perintah ikut tok. Gak peduli ngene, gak peduli ngene wis. Nah niku mangke wonten. Terus wa'lam annahu la yasilu ahadun ilal hadratil al-ilah ila bihi. Terus ngenten. Musonef Syekh Ibrahim Al-Madbuli. Ora iso wong iku sampe tenggane hadratillahi taala. Jenengan sering pireng nggih kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kehadirat Allah, kehadirat itu maksudnya napa sih? Nah niki diaturaken wong iku mboten sampai kehadirat Allah tanpa nganggo zikir. Aku gak zikir iso ndugi Allah, bohong, dusta besar. Dusta besar gak mungkin. Niku sesuatu yang mustahil. Nah kenging napa? Nah, saiki maksude sih. Hadratillahi taala niku maksude napa sih? Niku kula tulis terbit. Oh niki nganone urutane riyen. Qala Sayyidi Abu Madin At-Tilmisani rahimahullah taala, man damat adzkaruhu saffat asraruhu wa man saffat asraruhu kana fi hadratillahi ta'ala qararuhu wa idahu dzalik. Tiyang niku nek saged langgeng oleh zikir terus bah longgo bah mureb bah melumah bah melaku niku zikir terus eling Allah terus, maka atine dadi bening, dadi resik kaya kaca. Terus ya iku lho. Nyuplik saking kitab. Ati iku nek wong wis bening, wis resik, niku ndelok apa ae ketok. Apa ae sing kedadian ketok. Bukan karena wong iku dikei berita macam-macam mboten, pancen wis ketok. Lah wong kaca. Enten tiyang mungkin salah satu nggal gambaran iki. Mungkin jenengan nate pireng. Kathah niki insyaallah tasih enten lah. Meskipun tidak sebanyak yang dulu tapi kula yakin tasih enten. Enten kiai niku nek disowani niku tanpa sing sowan sanjang. Kiai sing disowani niku saged pirsa kebutuhane. Saged pirsa kebutuhane. Enten beberapa ngonten niku. Dan nek pun pirsa kiai sing model ngonten niku nek sowan ra usah ngomong. Nek ten kula jenengan ngomong lek gak ngomong padha meneng-menengan. Iki karepe opo iki? Lho nggih, gurune guru kula, gurune mboten kula nggih. Gurune guru kula niku sawat teng kene almarhum Amafurla Yai Abdul Jalil Tulungagung. Mriku nek sowan kiai kula niku almarhum Al-Maghfurlah Yai Jamaluddin Ahmad. Salah setunggalé guru kula kathah, salah setunggalé niku. Niku nek sowan ten Yai Jalil niku mboten sanjang napa-napa. Wis pokoke asalamualaikum terus lenggah. Wis Yai Jalil kadang ya karo rokokan. Wis moro-moro dawuh sing dawuh iku jawab permasalahan kita. Dawuhe niku jawab mboten langsung
kaya wong awakmu ngene sing ngene iku lak kaya dukun iku. Mboten gayane kaya wong ngomong-ngomongan. Tapi niku ternyata jawaban saking permasalahan kita. Ten manah ditotose. Nek teruse guru kula mantune Yai Jamal niku salah setunggale Yai Kholik. Yai Kholik niku rektor ten kene Jombang niku. Niku nggih ngonten nate sowan ngonten niku. Duwe masalah. Pokoknya duwe masalah lah. Kurang apik, iki tata krama sing kurang apik. Tapi kape ninggalno niku mbok angel, iki sakjane kurang apik. Tapi ditinggalno rada angel ngono. Contone umpama tiyang niku nek wis kulino celonoan kaya nang ngene kerja. Niku nek ten kamar mandi kape lepas kan kangelan to. Nggih kan? Nek kape lepas celana kangelan, selak kebelet siji selak kebelet, loro wis ini cilik, telu gak ono cantelane. Wis bingung wisan. Lah kan bingung, Bu. Wis selak kebelet. Akhire nek pipis sering ngadeg. Sajane mboten sampai haram nggih kan. Pipis ngadeg ku mboten sampai haram, tapi mungguhi tata krama adab kurang apik. Mboten sampai haram lho nggih. Lah niki opo ngoten niku? Nah, niku disowano, niku tanpa diaturno niku ya wis dianu dhewe. Ya pantese ya lek pipis iku lenggah. Ngono-ngono tok. Watah ngoten niku kedadosan ngoten niku. Malah enten sing lucu kiai niku. Badhe sowan zaman rumiyin sangat mbuh 80-an mbuh 90-an. Zaman riyen niku dhuwit 20.000 iku akeh lah. 20.000 zaman rumiyin. Kaping ngamplopi kiai 20.000. Dilalah iku pas rame tamu mboten saged, gak sida. Amplopi digawa munde. Dilalah pas ketemu, ya apa sida ka 20.000 ne. Keponangan. Ngono lho keponangan. Ya apa gak sida ta 20.000. Wah, lu kok ngerti? Malah enten tamu iku. Enten tamu niku pun mantun sowan ngobrol-ngobrol. Awal ini tamu mboten niat ngamplopi ya. Awal ini. Tapi pas saya sowan kok enak. Mosok gak diamplopi rek. Ya tak amplop. Tapi aku gak siap-siap. Gurung tak lebokno duit nang dompet. Akhire Yai kula badhe izin ten wingking riyen nang jeding. Wis golek amplop dilebokno nang jeding. Terus metu. Piye wis dilebokno duit? Wah, masyaallah kuat ngoten. Kuat. Ya Allah sembuh lah. Niku bukan karena piye-piye terus dhek dikawal jin terus ngerti jin. Mboten masalah niku pancen atine wis resik kaya kaca. Jenenge kaca iku ya apa enak ngarepe ya mantulno. Wis ketok wisan. Terus ngomong rasa kudu jin, iku melokno, iku lapo iku nang jeding. Pipis tenan apa nglebokno dhuwit. Mbok niku karena wis atine bening, atine resik. Masyaallah niku. Ini bisa nih. Nah, tiyang niku lek wis atine resik, mangke ten hadratillahi taala niku piyambake pun duwe panggonan tetep. Orang ngali-ngali. Kapan oleh ngali? Kapan oleh metu teko hadratillahi taala? Nek dikire mandeg. Nek dikire mandeg diusir kali hadratillahi taala. Diusir. Wis otomatis ngoten. Terus penjelasannya no. Kenging nopo kok masalah zikir niku kalih hadratillah taala penjelasane niki. Tiyang niku Allah niku mboten saged peparek ten ngene Allah, nyedak ten Allah mboten saged kecuali wong sing duwe rasa isin sejati. Tiyang niku mboten saged parek ten Allah. Parek niku ampun dibayangno secara jasmani mboten. Rasa rumangsa ten ngene Allah niku lho, merasa diawasi nek ten ngene konsep hadise Kanjeng Nabi konsep ihsan. Tiyang niku kan enten Islam, enten iman, enten ihsan. Nek Islam niku ya rukun Islam niku lho. Wis dibatas dilakoni. Rukun iman niku sing diyakini. Ihsan niku kesempurnaane mangke pucuke. Nggih niku ngibadah lan keimanan sing dilampahi niku piyambake rumangsa saged musyahadah ten kene Allah. Saged mirsani dalam tanda petik nggih ten Allah. Umpama ta pancen mboten saged tapi piyambake rumangsa diawasi kalih Allah. Tiyang niku kendel nglakoni napa-napa maksiat
Niku kan mergo piyambake gak rumangsa diawasi Allah. Wani nyolong alah gak ngerti wong padahal dhek ditingali Allah, dipirsani Allah. Oh, kemaksiatan sedanten niku alasane mergo piyambake mboten rumangsa nek dipirsani Allah. Nah, tiyang niku nek isin sejati niku nembe saged peparek mendekat ten gene ngersane Allah. Lah tiyang isin niku mboten saged, isin pura-pura mboten saged. Isin niku kudu wong sing pancen paham saestu, sing pun terbuka dan napa nggih, sudah tahu jumbleng-renge nembe piyambake niku iso isin saestu. Nek wis kebuka nembe isin saestu, kaya wong ngapunten. Kita lek kangge ngene iki lek ketemu wong gak isin nggih kan. Tapi nek ana coploke isin. Lho nggih kan. Nek kita napa ngene iki terus diisin-isin kan jek pura-pura. Tapi nek ana wong terus bukaan ku metu, aja metu omah. Inguk-inguk terus ketok mak sliwer lak wis isin. Santri nek wis tenanan, kaya santri putri wis tenanan. Kan kulino kudunan wis kan, kulino jilbaban. Metu sak metu iku kudu jilbaban. Ana wong liya kudu jilbaban. Nyapu-nyapu kudu jilbaban. Ketok wong gak jilbaban, pelayon tenan. Pelayon tenan. Kok pertama umpama njoko nang pemean mriku samping, nang samping omah. Paling gak ana wong, paling ngono nggih. Terus santriwati iki mboten jilbaban. Kape njoko dilalah paket. Pelayon tenan. Santriwati sing tenanan lho, sing wis kulino mondok, wis kulino jilbaban. Pelayan tenan mergo asli krasa isin. Nggih santriwati ngoten niku. Nah saiki gak. Apa Mas? Tambah rambut iki. Wis zaman akhir wisan. Tambah ke konten malah. Lah tiyang niku mboten saged kebuka kepahamane kecaba nganggo zikir. Dadi urutane zikir ditenani, diistiqomahi, mangke atine kan dadi resik kaya wau. Resik bening. Sehingga apa-apa ketok. Apa-apa ketok niku napa? Dheke ketok eleke dheke rumangsa isin nang Allah. Ya Allah, aku kaya ngene iku lho. Duwe Allah sing kaya ngono. Saking gak iso ngomong ini. Ya Allah, kula sing kaya ngene duwe pangeran sing kados jenengan. Niku enggak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Saking eleke kula tapi tasik nggadah pangeran seagung semulyan jenengan. Niku kan wis ungkapan rasa malu kita terhadap Allah. Lah lek wong wis rasa isin, mestine wong lek rasa isin kan gak wani nyedak. Kali Allah tambah dijupuk dideleh ngersane Allah. Dideleh ten hadratillahi ta'ala. Makane dawuh Kanjeng Nabi niku wong iku nek tambah sombong, tambah asor. Tapi wong nek tambah merendahkan diri, tambah tawaduk, tambah sopan, dimulyakno Allah. Man takabbara wada'ahu Allah. Tapi wa man tawaddu'a rafa'ahu Allah. Sapa wonge kok tambah ngrasa mulya, ngrasa gumedhe, ngrasa sombong, karo Allah diasor nang tenan. Mbuh nang donya akhirat. Tapi nek tiyang niku tambah sopan, tambah andap asor, tambah rumangsa awake kathah kurangi, niku kalih Allah tambah dimulyakno, Baik indan nas maupun indallah, baik ngersani Allah maupun ngersani menungso. Niku wis dadi aturan Allah. Wa hadhihi tariqun yasilu bil murid bi sur'atin. Lah mangkane ngangge zikir niku luwih cepet tutuk ten gene hadratillahi taala. Lah wal murad bi hadrati ta'ala niki artine hadratillahi ta'ala niku napa sih? Hadratillahi ta'ala niku seorang hamba saged syahadah, saged musyahadah, saged mirsani menyaksikan bahwa piyambake wonten ngersane Allah. Ampun salah paham nggih. Mboten delok Allahe mboten, tapi piyambake secara menyaksikan aku iku lho nang ngersane Allah, dipandeng Allah, diteliti Allah. Tiyang niku lek rumangsa diawasi tenanan, wani gak? Napa macem-macem? Mboten wani. Tiyang niku nek sowan ten gene
napa niku hakim nggih utawa ten pengadilan sing hakime kereng tenan. Niku obahe rawani. Mergo rumangsa diawasi ngoten. Nah, tiyang niku nek wis dumugi ten ngene hadratillah taala sing Allah niku ya sifate Asmaul Husna macem-macem. Ya ana sifat sing Jabar Qahar sing kereng-kereng ya enek. Tapi sifat Rahman Rahim nggih enten. Niku piyambake rumangsa saestu. Sehingga apa-apa sing dilakoni kudu berdasarkan aturane Allah. Nah, niku hadratillah taala. Maka sepanjang piyambake niku masih merasa diawasi di depan Allah, maka sepanjang itulah dia berada di hadratillah taala. Lah, apa alat sing supaya kita tetep rumangsa tenggene ngersani Allah? Ya zikir, mboten enten liyane. Nah niku sing paling cepet nonton. Tapi nek rumangsa niku terus ilang mergo zikire pedhot, yo dia terusir dari hadratillah taala. Wis mudhun maneh nang ngene napa niku tingkatan sing asal. Mangke lek piyambake mulai zikir malih, mulai rumangsa dipirsani Allah malih, nah piyambake rumangsa ten ngene ngersani Allah. Ibarate kaya CCTV. Tiyang niku maling. Niku lek rumangsa nang panggonan sing akeh CCTV-ne rawani macem-macem. Tapi nek piyambake ngerti terus CCTV-ne mati, ya bebas wisan. Cukup apa ae bebas, joget-joget to sak karepe. Tapi nek pas CCTV murup ya kaya wong sing zikir terus niku. Gak wani macem-macem. Pun. Wa alam anna la yahsulu al-kasyfu wal ikhlas. Nah iki enten al-kasyf. Nah kan istilah al-kasyf ambe al-ikhlas sing kamil. Dadi enten kasyf niku terbuka atau al-fathu, kebuka mata batin sing sakjane niki ngono. Nek diterangno kenemenen sakjane rada resiko, tapi wis muga-muga jenengan paham. Kasyf niku kebuka sing bukan berarti terus kita saged ningali benda-benda gaib, ampun niku. Sing koyo jarene indigo niku mboten niku. Mboten niku. Kula sakjane nggih rada gak percaya niku. Karo wong indigo iso ndelok alam gaib ngene-ngene. Mergo ten Quran niku wis dinyatakno sing kono ora iso ndelok kene. Sing kene ora iso ndelok kono, tapi sing kono iso ndelok kene. Wow, kita niku istilahnya mboten saged ndelok alame jin, tapi jin saged ningali alam kita. Bahkan ten ngene hukum fikih niku nek wong kok iso ngaku ndelok alam gaib. Niku nek bersaksi ten pengadilan, kesaksiane mboten angsal diterima. Mboten asal diterima karena dhek iku wis koyo halusinasi. Koyo wis khayalan. Wis sembuh niku napa. Tapi niki bahas al-kasyf sing kamil, sing napa sempurna kali ikhlas sing sempurna. Kasyf terbuka niku enten rong macem. Enten sing khisi, enten sing khoyali. Sing khisi niku kita terbuka, kita iso ndelok gampangane ngoten nggih. Saged ningali dengan panca indera. Aku ngerti ten mriki enten tarsana, mriki enten teh niku kan kare ndelok. Utawa kali panca indera, kare demek. Niki kan kali panca indera. Niki namanya khisi. Dengan panca indera. Ada yang dengan khoyali. Khoyali niki masih dheke merem, gak ngeraba, gak apa, tapi dhek iso ngrasakno samping-sampinge iki ana apa, iki ana sapa, Nah niku cara ngono mata batine lebih diasah lagi. Niku khoyali. Tapi hati-hati kadang niku kelebonan setan. Kadang-kadang sing khoyali niku kadang kelebonan setan. Pun. Terus sing ikhlas sing sempurna ya napa? Sing ikhlas sing sempurna sik niki dhiseken pundi ikhlas kare. Waman kusifalahu amma yaqulunas bi boten gitu. Niki. Lah wong sing sempurna niku napa butuh kasyf, napa butuh terbuka, kudu ngerti macam-macam. Nah, justru wong sing dumugi derajat sing kamil, sing sempurna, kaya para nabi macam-macam niku mboten butuh kasyf. Mboten butuh. Malah kadang mboten gadah. Bukan karena mboten diparingi Allah, mboten. Karena piyambake pun repot ngelampahi perintah-perintahe Allah. Sehingga atine
lisane, penggaweane sedaya hembusan nafase per detik niku selalu persembahkan untuk melaksanakan perintah-perintah Allah. Wis. Dia menghambakan diri secara totalitas. Gak kasyaf gak popo, gak dibuka gak roh alam gaib gak masalah. Gak ngerti alam malakut mboten masalah. Dan justru kadang-kadang lek dibuka masalah mata batin terus isok ningali malaikat niku malah nyerimpet. Malah kadang menunda ibadah terus jenengan mau umpama nggih. Jenengan pun penak-penak salat wis, penak-penak maca Quran. Dilala pas maca Quran jenengan mata batine dibuka terus nang Quran iki enek gambare swarga. Enek gambare swarga. Enek gambare tamane swarga, sungaine swarga. Jenengan pelayan kare bojone kira-kira maca Quran apa ndeloki? Ndeloki. Perang arah lanjut maca wi. Wah piye? Oh bahaya ini iku. Justru niku malah dadi coba. Malah diketokno wo nek enten cerita tiyang fakir miskin niku cedhak kali Allah, ngibadahi kental kali Allah. Nah kadang tiyang ibadah dicoba bojone cerewet. Bojone cerewet gak betah melarat. Bojone gak betah melarat. Ya ono yaene salat. Nah masjid bolak-balik, mulai ra nggawa ora nggawa dhuwit. Yo lek Ustaz Tidam mulai nggawa cangkingan, peng. Sampeyan ra nggawa apa-apa, ngajak ngaji. Ya aku yo melo Pak Idam. Walah melo ra gablek apa-apa ora ngasilno apa-apa. Sing bojo meroweng-roweng. Aku njaluk sugih ngene iki lek gak sugih tak tinggal pegat. Tak tinggal mulai nang wong tuaku. Akhire wong fakir miskin ali ngibadah ndonga ya Allah kula nderek Pak Idam suwe ya Allah gak sugih-sugih. Wong etok sing bolak-balik ya. Bojo kula srewel ya Allah jenengan paringi ya Allah wis. Donga dilalah piyambake ini buka sajadah. Nang isor dhuwit tok. Terus mari ngono piyambake ten sampinge enek emas gedene sak boto. Enek emas gedene sak boto, 2 kilo koyokan. 2 kilo. Kaget geblak. Lah yo kaget geblak pingsan. Gak tahu duwe dhuwit semonten katahe, gak ngerti emas sing sakmono gedene geblak pingsan. Lah pingsan niku mimpi diterno malaikat ten ngene swarga. Sampai nang donya ahli ibadah. Sabar ngadepi bojo. Iki ganjarane swarga sampean. Alhamdulillah apik keliling. Wis iki apik. Piye swarga sampean? Apik. Tapi ana sayange. Ana sayange apa? Surgaku bojo. Apa botone kok cuwil. Gak sido apik, sajane apik surgaku tapi koyo ana cuwil. Apa proyeke durung dadi? Apa malaikate prai oleh garap? Lho, ora. Iku cuwilane wis dikekno sampean nang donya. Lah sampean njaluk ngono kae. Langsung tangi gemrekan dunya. Ya Allah, mboten niki sing kula karepaken. Langsung ilang. Bojone dikandani, kerasan ya melo aku, gak kerasan ngaliyo. Kula ya gak wani. Wis itu lah nang bank golek utangan. Oh tenan. Oh niku nek wis dicoba kadang ngono malah leren oleh ngibadah malah nyerimpet. Makane tiyang niku enten tiyang niku sing ya wis penggaweane kaya ngono kok ya mboten kiai ya mboten ustaz ya wis pokoke wae salat ya salat ya poso wae ngaji ya ngaji. Rutinitas ngono ae. Niku justru kadang-kadang derajate luwih mulya. Mergo gak keserimpetan macem-macem. Lah tiyang sing kadang-kadang oleh karomah, oleh kali Allah mata batine didelok iso delok kono enten lho. Para wali niku sing ben-bengi niku dijak keliling ten ngene alam malakut. Dijak keliling ten ngene neraka 7. Dijak keliling ten ngene swarga 7. Dijak keliling ten ngene panggonane malaikat tawaf macam Baitul Izam macam-macam.
Nek piyambake sing ahli ngibadah ya pancet ngibadah sing tapi nek wong awam-awam ya sida gak gelem balik. Wis aku nang kene ae enak nang kene yo. Akhire tujuane kita niku kan urip teng donya mboten kangge ningali sing ngoten-ngoten niku. Tujuane mung kangge ngibadah ten Allah. Tujuane balik ten niku. Mangkene terus guru kula. Tiyang niku nek tujuane umpama kape nang Surabaya, kenceng nang Surabaya, tuku satu tiket jedas wis nang Surabaya. Mbuh ene apa nang tengah dalan piyambake tetep nang Surabaya, titik wis. Niku wong sing kenceng. Tapi wong nang Surabaya terus ternyata nang dalan kok ndelok-ndelok pinggir-pinggir terus lho iku ono kolam renang nang Mediyo Nanyar mudun. Lho iku ono restoran Nanyar mudun, gak sida tutuk Surabaya, malah ketinggalan bis bareng. Nah niku cobane niku. Makane ngati-ngati. Pun muga-muga kita diparingi Allah saged nglampahi zikir kanthi istiqomah. Penjaluke kita ngoten wis. Karena niku cobane kita niku. Nggih. Nggih. Sia sinten Bu sing badhe rawuh? Putri. Putri nggih. Sing selasa. Anur bae sing akhire Putri. Anur Putri nggih ya. Nggih wonten napa-napa? Berarti ngoten. Nggih pun. Berarti kula daftaraken nggih. Berarti Anur jenengan. Terus niki nete napa? Kalian lagi kalian kesalahan dipun telaken. Niku di dalam nggih Pak Kerna badhe ngasto. Nggih, pripun? Kali Pak Kernas pin. Sing saking oke nggih sareng mriki. Oh, ngoten. Berarti pinten mobil sia-sia. Mungkin nek Putri ngantuk le Pak Kerna kali, Pak. Oh, ngoten. Niki saking Karang sampun niku dereng angkut iki dereng. Dereng jawaban, Pak. Lah niki dek wingi kula sanjang Pak Hardi terus badhe diaturaken kali Pak Langgeng pas wae maghrib napa isya. Kula suwun nek saged dinten iki pun pikantuk jawaban saking Karang. Nek sing niki Burita terus. Oh, Burita. Kula sanjangi Bukom wau dalu. Oh, Burita. Nek sing kakunge Pak Slamet. Sing Al-Akmal. Nek Miftahul Jannah Burita. Mangke ben sareng kali jenengan ngoten mawon nggih. Nggih. Ngoten nggih Burita kali Pak Slamet. Nggih. Sing kantun ngene Karang niki. Iki antun kali 11. Sing saking kita niki 8. Dados Al-Akmal kalih, Gedangan kalih, Pak Kirno, Bu Muhajir, terus Karang kalih Gendol. Gendol kados piyambak mangke. Gendol. Dubi mungkin nek umpami tasik mangke enten panggenane sing Gendol mangke kan kula badhe isak nembe ten Gendol nggih ben sareng mriki kempal mriki ngoten mawon. Sing Gendol. Kula nyuwun dinten niki pun pikantuk jawaban soal. Nggih. Monggo sekecakaken kula tak pamit riyen absen dereng absen kula. Nggih.
Mengganggu ditutup ya mbak ya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Nanti kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.